Ayu. Nah, gane wis minangkani kersanipun Bapak Sutar. Pak Sutar. Pak Sutar. Lah kok nglamun? Jenengan kok ngamun gagas napa? Mbok wah, Allah jenengan iki kok mbok pilih badhe ngersake lagu meleh. Oh mengke mawon. Tur nuwun sewu perkawis bakso sing ten Kalimantan mriku pun enten sing ngurusi. Oh, dados wau mikir bakso sing teng Kalimantan. Alah. Badhe ngersaken lagu malih? Nggih, mbok pilih. Oh, mangke. Menawi Bapak Sutar mangke kepareng ngersaken lagu menika pakurmat rin. Pakurmatan. Menika wonten Bapak Lurah nggih. Bapak Lurah Hartanto. Pak Kadus. Bapak Carik wonten. Pak Carik nggih wonten. Pak Bayan wonten. Nggih. Tetep kula nuwun Pak Lurah. Komplit. Mudolara sampun kepareng sowan wonten ing laladan tempel ya. Tempel. Tempel. Karangsari. Jati Yoso. Nggih. Monggo Pak Lurah. Duet kalih buke mboten napa-napa lho Pak Lurah. Kalih Bu Lurah sing cantik jelita. Monggo Bu Lurah. Sehat nggih Bu nggih? Alhamdulillah, jan Bu Lurah cantik lho Mas. Kanane kok. Iki diragati Pak Lurah ki yo ngene iki. Mula bojomu ragatono kaya Umpami Ibu Lurah, Ibu Lurah kok ora kersa nyanyi duet kalih Pak Lurah, gandeng kalih penyanyi nggih mboten napa-napa. Pengo tak tel. Pak Lurah disundi Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Alah kados biasane nih kan lho Pak. Enggak, duet kalih buke, enggak Bu. Nah. Oh, Pak Epok mawon. Monggo Pak. Pak Hormat estu kula nuwun saking kanca-kanca Mudolaras. Bar niki Pak Carik. Niki Pak Carik. Pak Bayan pundi Pak Bayan? Pak Bayan, halo. Nggih, Pak Bayan. Nggih, Pak Bayan. Saged nyanyi niku Pak Bayan niku nek kula Pak Carik ngoten mboten saged. Kula ki percaya nek anapa menika pejabat saking Jatiyoso niku berbudaya semuanya. Atau iso joget, iso nari, iso nyanyi gitu. Lomo sak sok ngoten nggih ta Bu? Monggo Pak. Lali janjine nggih. Mengke Pak Carik persiapan. Kok lek men Pak Carik nggo namu kae nek wis tuwek iki Pak Carik kene nek jek enom ya Pak. Kudune Pak Carik iki lakone sepuh. Lah aku umpama dadi mrene yelok banget dadi lurah. Nyalon pindho yo keyok terus kok. Kapok. Ra apa-apa lek ra apa-apa sing penting lak wani maju ya lek ya. Siap kok. Lali janjine, mudah laras. Monggo. Pak RT pundi Pak RT? Teng mriko. Oke. Oke, Pak. Iya iya. Iya iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ngene kono kene aku nunggu kowe. Lali janjine jarene alasane sapa
sapa wong sing ora lali tenan iki. Mboten napa-napa, Pak. Pun mboten napa-napa. Mboten didenda kok, Pak. Aman. Nggih, saderipun derek bingah, derek mangayu bagyo. Nggih. Dumateng kadang kula sepah Bapak Sutar sekalian ingkang siang punika sampun kepareng entas pitulus ingkang putra. Mugi sedaya manggih rayu wilujeng. Amin. Ingkang kelajenganipun dumateng temanten kekalih selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Koe urip bareng karo aku. Saben dina katresnan bunga susah. Acting. Tresno iki tak titipne jagalan nganti salawase tresno iki ra bisa ilang najan kowe ing adoh papane. Pak Carik, coba Bapak Carik lihat antara saya dan Mbak Riri ini sebagai pasangan penyanyi yang idiot. Ideal. Ideal apa idiot? Ideal. Oh, ideal ya. Ngono lho, Mas. Sampean kita Pak Carik ki lak nembe dahar, aja diganggu dhisik. Ben sekeca. Lah mung tok kan nyawang. Ya, Mas. Yen nyawang manes asemu. Tibake mriki tamune kathah. Kaya bisa ngloke atiku. Iya yo. Rena wengi ra bisa turu. Yen anyawang ri pancen anju. Dewi tresno iki tak titipne jagalan nganti salawase. Alah yo Tresno iki ra bisa najan aku doh papane. Tamune ya akeh, ibu-ibu cuantik-cuantik sami Ora kudungan ganten lah. Sekecakaken nggih Bu nggih. Mangke menawi ngersake lagu napa paring dawuh mawon nggih. Jenengan ugi apa? Ilik iki. Oh, lek kuwi. Aku nyanyi neng ngarepe iso kresek-kresek ngono. Apane? Yo mbuh rapati. Aja mbok omong teh. Oh, iya. Aku ya isin. Pak mangke ngersakne lagu apa jenengan? Weh. Jantenan. Sopnya sudah habis. Alhamdulillah sudah. Oh nggih. Iki klenengane mandeg sik. Riri lagi rundingan. Ya mbok menawa kok Bapak ngersake lagu mumpung pinanggih kalih kanca-kanca muda laras. Ngono nggih Pak nggih. Aja nyawang ngono ki terus to. Riri. Aku kok gak dadi piye ngono. Riri. Acarane sih enek neh. Apa? Lah pas mangayi bagyo. Urung to? Mulai dadi rampung. Nyuwun sewu nggih Pak Lurah.
cita-citane. Lah ya mbok. Aku ora ono. Amojiku marangku. Moga bisa tentrem sak lawase. Nadyane ngadoh pamane. Nanging aku tetep eling kowe. Temanten kalih badhe pinarak lenggah wonten ing sasana Palenggan kodhok ngorek candrane Jawa. Temanten putri bagus ayu pasuryane. Temanten kakung ekah-ekah lakune. Megah aku nek kancane lanang kowe kuwi. Hup. Monggo. Monggo Pak Pendhet.